ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkoti raja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kethek putih sowan taman Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi getih
Sawati nalika nguni kaku kuwe Madyalaga dumram tanding lawan Minajinggo sampo apa nganggo sabun panas-panas mbok aja ngalamun ngono wae kowe kok mutung nggih dandan nyenduk yo